Niken Salindri. Bumi langit kencang-kencing. Iso suluk. Tahu kenal dalang sapa iso suluk barangane. Akbar, Pak. Ngaku. Kalau pengen ngerti santri jenengan lek bawa. Gak mau merayu orang, kok kira sedang bisu. Mau Nggih, Mas Gareng, Mas Petro. bu iki. Oh iya, Bu. Belambiangan lek belambiangan lek belambiangan. Langkut. Pengen iki sidangmu ora langsung lara setruk, Bu. Mboten pun jenengan mawon monggo. Mas Nopal, kendangane nggih Mas sing penak. Nggih. Cakno. Wes ketoke suwi-suwi wayangku ajur tenan kowe iki. Los Pak, los. Ya wis nganggo awakmu wis bebas ya wis kono. Nangiro biyen nalika kelas 2 SD melu Madangkara biyen wis saiki wis belah merjik jenenge angger warung angger stasiun terminal sing setel Niken Salindri kabeh. Ngono kan aku warung angger ning tanggaku setelane yo sampean. Oh iya. Tak dalang jenenge kenal kali Niken. Lho kulino ngambungi ya. Kayak ngerti kan coba ya pokoknya nyantai-nyantai kan karo kangen-kangenan. Ya gitu. Saya dulur. Kelas pira to ndur saiki wis anduk? Kalih, Pak. Kalih SMA ya. Nggih. Gue bari terus tahun ngarep terus kelas 3. Rencana kuliah nang ndi kae? Teng pundi mawon? Pundi mawon. Oh iya. Nek cita-citane teng Solo, Pak. Syukur lek nang isi Solo terus jurusan pedalangan ning aja gelem diulang dosen yang jenenge Halim. Bali niku sing pundi? Mboten niku nggih sae niku luar biasa suarane apik. Kopeng kula niku. Nggih kopeng kula. Syukur lek pedalangan niku tak matur karo buka prodi karo Pak Kajur. Lek Niken lebet mriki sing nyekel kula piyambak. Dadi kok dosen aku dhewe nduk ngono. Ngono. Terus sekolahnya privat nggo cah lulu tok ning ruangan. Ngono kuwi. Bintang masuk wong ilmune bintang pinter. Oh, ngoten, Pak. Iya, ngono kuwi. Biasane lek karo wong akeh lek kurang fokus ngono kuwi. Boleh kowe pengen apa mata kuliah tembang yo karo Pak Cahyo. Ngono kuwi. Kowe mata kuliah metode apa jenenge penelitian yo karo Pak Cahyo. Apa jenenge kuliah babakan kritik seni yo karo Pak Cahyo. Terus ilmu pedalangan karo Pak Cahyo, sabetan awake dhewe iso sabetan dhewe. Jadi ajari sabetan. Oh, nggih. Nek pun nanti jenengan ajari to, Pak. Mbok sing kene nang tak ajari. Nggih tasik to, Pak. Syukur. Ya jan aku pengen ro rene aku tak nguyuh dulu ya. Kula digenteni jenengan. Heeh. Jenengan saya sendiri. Wis didalangi. Dalang. Oke, nggih. Aku malah seneng. Coba. Pergi. Dalang kon pergi ora. Loh, kan sing dadi dalang aku, Pak. Ya kowe lagi mikir apa sama kowe? Mik niki to, Pak. Kowe ora iso dingeneni kaya aku. Sadar. Aku ora iso ngono ya. Piye to nek kan iso ora ngangge cantolan mik wis mak tablet ngono kuwi. Kene kan. Wah, jan. Jan ayu. Wong Pikirin. karo sapa ki mau rene? Kalih Mas, kalih Mbak. Oh ya, Mas karo Mbak. Niken Salindri, jurusan pedalangan soleh. Terus wisuda jenenge dengan wisudawati Niken Salindri, sarjana seni. Sarni. Wah, alon-alon kan. Lah wong wedok pancen ngeprai iso bantere kaya ngono mergo ora alang-alange. Ayo. Lah wong lanang iso mak. Pus. Iki apa, Pak? Hah? Undi-undi. Iki nak cempolo ngono ya. Oke. Ngopo? Nilai Pak. Mulai apa? Ngeten iki ngetuke ping pinten, Pak? Ming 5, dadi ngene yo. Rumono sik ya, katene ya. Sama. Lulun. Eh, Ah iya.
Ngono kuwi ping 5 Pancasila ya 5, rukun Islam ya 5. Mula dok. Kuwi. Nggih. Bismillah. Ojo banter-banter ndak dikira dandani lawang. Lah terus nek bandit iki terus berapa, Mbak? Omong, wis dodok omong kae. Ngomong. Nah. Carane nyekel jempol ae lho, Mbak. Hah? Iki lak nek lengkae nang kene gitu. Lah iki wis dijimul kok nang rene. Oh. Kuwi pengalaman iso-iso nyekel dhewe tuh. Oh, nggih, Pak. Oke, siap. Ayo omong bebas, arepe matur karo Pak Lurah Lengkal boleh, arep menyapa penonton boleh, arepe nembang dhewe ya boleh. Kuwi. Suluk sik dalem, Pak. Bisa ya suluk. Saged to, Pak. Wah, ya. Ndedok riyen, Mbak. Ono. Suluk napa nggih, Pak? Enake, Pak. Pokoke golek suluk sing gedhi nih pokoke. Ya suluk apa arepe kucing apa kemelut boleh. Isine kan gara-gara lho, Pak. Oh sama kuwi sama ya oke. Isine kang korok-korok. Isine kan gara-gara. Para penonton tepuk tangan untuk tiket kali ini. Bumi langit kencang-kencing. Para bukan kang pratala. Lindu beng beda sehari. Kawakan jalan iki. Pati kambang tusi serno laro. Terus apa ngalih, Pak? Katrajangkang. Katrajangkang Oro. gara-gara. Awakmu nek iso suluk. Tahu kenal dalang sapa iso suluk barangane. Akbar, Pak. Ngaku. Nggih mboten anu, Pak. Napa kan anu to ayah kula kan nggih dalang to, Pak. Oh iya Iku kan sing ngajari niku suluk niku Pak Degleng. Oh iya nggih Pak Supono Pak Degleng ora. Nggih. Lah, namine emang Pak Degleng Gonto Supono kok. Lah iya aja Pak Degleng kok ngono aja. Pak Gonto Supono alias Degleng ngono nggih. Nah iya Mang. Petro ya Mang arep gawe. Iki pundi niki Petro? Heh? Iki Petro gareng Bagong. Kudu iki menduan iki gedang goreng. Sing cilik iki gareng kae dhuwur Petro iki Edi. Ah iya. Gong. Gong. Ana apa, Reng? Dina iki dhewe merdeka. Wayahe dhewe iki suka mari suka ngenekne tetembangan sing kepenak. Enek bintang tamune ana Lucy Brahman. Ugi Cahya Kuntadi. Hei. Aku iki gurune dalang ora melu-melu. Ya ora iso, Pak. Ning kene dalange aku. Lah jenengan mriko, Pak. Hah? Jenengan mriko. Bukan aku nang kono. Ojo. Jenengan manut kula apa mboten? Kula Enggak. dalange lho niki. Aku manut sing nanggap ya aku. Kowe ora ngerti aku ibadi protes karo wong pirang-pirang. Mboten napa? Lha kok kurang sugih, apa kurang kondang, apa omahe kurang gede, dalang datang ngadeg barang. Bar kuwi ora wani ngadeg maksud. Sing tukang ngadeg iki bugasi lho. Putrine lho, Pak. Ngadeg aja polo, kuwi lho sing muni kuwi lho. Terus sama apa? Nggih. Niki kan kula dados dalang. Kula nyuwun tetembangan mawon sing halus-halus riyen. Nah, Niki kersane di
nyanyekne ditembangne kalih bulusi. Wah. Nggih, monggo bulusi diaturaken. Lah ngono lho ora kena iso bulusi lho. Bulusi ora bulusi ora. Saanane, Pak. Oh iya weh, mana saya. Monggo bulus. Ya, Ya kamu piye iki, Bu? aja bocah merojol kok ngendi sembarang barang. Jumeneng, Bu. Nah. Nggih. Jumpa kan barang. Nggih, Noe. Niki enten yatra. Enten titipan yatra. Wih, bisa rokok lho nek. Nah, niki. Niki. Iki kenapa nih? Niki titipan saking Ki Cahya Kuntati damel anu jenengan kenembang wow. Oh, nggih, Mas Petro. Sing halus-halus riyen nggih, Bu. Kula nyuwun anu. Aku sih nunggu. Tapi kula njaluke jumeneng. Oh, juneng. Ya. Jan. Iki aturane Bu bulusi bulus. Wah, ijan lho. Surah kuwi mangan ngalem yo njaluk kon diundang. Jaluk cah cilik tenan. Kok emen ra iso, Mas? Mas lho adalah. Apa? Nah, wih. Terus kene Atur suwun nggih. Angel. Iki misalkan kula anu Mas Petro duwete kali anu sinden kondang iki salindi parang Mas Gareng. niken salindri tasik pipis wau. Ah, pipis ta. Nggih. Nggih. Jenengan riyen mawon anu jineman Mangkupuro nggih. Aku tak saka eneng jineman Mangkupuro. Nggih, monggo merdeka mawon. Monggo, Bu. Anu, bawa. Kula pengen ngerti swanten jenengan lek bawa. Lah mau merayu ora kok kira sinden bisu. Wow. Nggih, Mas Gareng, Mas Petro. Bu iki. Oh iya, Bu. Bu, bugar. Kok bukan? Bugare enggak? Nggih, bugare, bupet, kalih bugong. Nggih. Niki bawi. Nggih, bawi. Damel bawi. Nggih, bawi. Nggih. Mbak Banyuwangen lah, aku tadi penonton usul. Banyuwangen. Banyuwangen. Penyumping ki ora melok ngomong lho, Pak. Sapa mau penyumping kuwi bakal ngabani ya. Mancing ngono maksudnya. Ayo, Bu. Monggo. Nggih. Nggih, kula Terus request Banyuwangen, nggih. Banyuwangi Mas Petro. Nggih. Bawa ngombe kopi. Enak. Pane akeh ya, Pak. Oh, iya sakjane komplit kuwi. Utang jenengan. Heeh, iku kurake tak go mulih. Manggian mayang Semangat, Bu. Lah ngeprak buan apa kenal pasti. Kupingku nganti ngono lho. Sinden umur 85 bar digetak dalan ae langsung mlakune ngene. Adi sare mawon nggih, Bu. Lah niki semangat Fatimah. Semakin malam harus semakin semangat, Bu. Loh. Nggih, Bu, kula dereng budak, Bu. Yo. Ayo, Bu, monggo. Nggih, mengke Asuhan. Hehehe, kok asu, arane suarane. Mboten damel aswane. Duwe nggih, Bu? Mboten pun jenengan mawon, monggo. Mas Nopal, kendangane nggih, Mas, sing penak. Nggih. Cakno. Suarane Iki wayang kituke napa mboten, Pak? Heh? Kituke napa mboten? Wes pokoke sak kuku kali ya ngene iki besok bebas. Oke. Hmm. Iki tambah-tambahan, Ibu. Oh iya. Iki kok kaya pelawak. Iki sing duwe tarawakmu lintang asmara mau.
Bu nyuwun pangapunten budhalan. Niki niku anu kan lagune Banyuwangi Genjlengan. Lah niki kedaden wonten sing jenggleng. Lah nggih, kula jenengan Mas Petro. keng mriki. Ing mriki napa Ning anu? mriki lho kalah. Napa lanang tenan? Niki keng Oh, mriki. oh, nggih, nggih. Nggih. Monggo, monggo. Gendeng belambiangan nyaram piai jenengan apa Bu? Nuswantara. Iso-iso ke anu bareng langsung vertigo. Semangat. Saya kusuk. Lanjut. Bianyu wangi kulan kenang letang sekarang. Oh, dalane celupak kok. Gareng aku wiwi dalan. Ayo. Pak Tole kok duyuwi Lah langsung. paling aku nyuwi. Nggih. Larang kita ala sangka. Ayo Mas. Wes ketoke suwi-suwi wayangku ajur tenan kowe iki. Los, Pak, los. Ya wis kanggo awakmu wis bebas ya wis kono. Niki mboten dinten Mas Bagong sing jenggleng. Bakone turu. Bagong tangi tak gong tangi gong. Ayo, Gong, tari, Gong. Ayo tangi gong. Oke, oke. Aku Bagong kok bindeng ngono. Bilang lagi. Bakongnya separuh sumbing. Mak Bagong mati jenggleng. Lah separuh subeng ini suarane piye? Piye? Nyemeng, Nyonya. Iki nyemeng, oh ini. Nyemeng di mana, Nyonya? Ya. Ayo, burung nih. Ayo. Ido. Nyui. Aku ngelak nyuwi ora enak-enak no. Wingi pokoke kok nang lemang ngono. Ben lemang yang ape manuange ngono. Lah ya wis sumbing dijeneng Amartono piye lho ya. Mandi wedi wedhus njoro wae opo. Niki nyanyi nggih minum. Ora, aduh. Hang kalimian mlebu kathok. Kok malih mari mboten minum? Iki anu iki mau sing ngomong Petro ae. Sepine Bagong iki mah. Lanjutnya apa, Bu? Terus Lanjutnya apa? niki dereng sampe. Tasik teto, tasik teto. Oh, nggih. Monggo. Bagong iso nyanyi. Ini monggo suara Bagong ya apa? Lilik. Anu belambiangan. Berarti rusak lagu. Ayo. Lah ya kan kadene Bagong iki ya.
Ayo. Ora blak bakal tak pateni. Kumyalare Taman Sari Nuswantara Monggo kita ya. Jadi muni sik untuk ganti latihan. Muni napa nih? Bokongnya muni. Ya lagune muni sik. Oh terus. Terus tadi ganti. Oh ngaten. Oh oke. Jadi ada suasananya sik. Ayo Tano. Sano. Lain nopo nampo gerejakan? Gerajakan. Gerajakan. Lantang deh nonton. Ya. Oke. Yuk. Gerajakan yang
Ya ditambahin loro Winong karo Mbak Bin kita Ayu coba ya kok. Papate no. Ya, karyane iki Gedhong Siswantara. Peter Sumilir. Berempat merah-merah jambu. Oh ya apa lu? Ponorogo, Tulungagung, Kediri. Yuk, diaturake yuk. Peter Sumilir, yuk dong, gitu tutupan dados. Asik.